ingkang dipun bakas babagan Fatihah. Fatihah iki mau apa? Ungkapan sangga sak lembute rasa mbuh iki mau nilainya ibadah mbuh nilainya amanah. Nah, mungkin iki mau diungkapke nenggone alhamdulillahirabbil alamin. Nah, neng sing diwastagani. Kenapa kok baca tiga Quran? Gen iso njalake amanah, gen iso mlaku ning nggone ibadah. Sehingga judulnya apa? Iso rumangsa, aja rumangsa iso. Nah, sing iso iki mau Gusti Allah. Ibadah, babagan amanah, gelem mensyukuri aja mung syukur. Nek syukur kanggo awake dhewe. Nek mensyukuri iki mau menjalankan sebagian amanah utawa menjalankan iki mau sebagian pengerti. Nah, Quran iki mau kurang cukup mandek ning gone baca bacaan. Karena apa? Karena Quran iki mu Gusti Allah ngabarke perjalanan ibadahe uga nggone ndeleke amanah. Nah, ibadah iku tuntunan, ndeleke amanah iku petunjuk. Nah, ning iki zaman wis diwalik. Dadi iki mau ibadah lewat petunjuk iki mau njalake dunya sing wis ana. Lah ning saiki akhir zaman. Nah, ibadah iki mau golek bondo. Berarti kurang teliti yone iki mau buka Quran. Nah, sehingga apa? Nah, iki ana judule